Panas, panas, panas. Tari jamuran Kaila. UTKA. Karo cah 8 lek ra. 8 apa 10 to? Lanang 4 wedok 4 apa lanang 5 wedok 5 apa 4 8 ketoke, Mak. Klambi apa? Yo. Kae tetangga. Iya to, Mak. Yo kuwi pokok engko perpisahan bayar piro ngono. Dingge nyewa make up blok ngono kuwi. Resik-resik arep Idul Adha. Ndi kok ora panas kono ya? Tam! Kucingnya bodho ngelumpuk. Nam! Coki cika ciko. Sapa, Mak? Coki ciki ciko. Coki ciki ciko. Cipluk. Terus sing putih kuwi sapa? Putih kuwi lek rutin disemprot ngono apik lho ulune. Deloken kuwi wis ketok lho. Kucing-kucinge kuwi iso lek wayahe nyontek gak disontek. Hanem. Painem. Ini, iki sapa iki? Ciki ciki ciki. Ciki ciki ciki. Ciki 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 ciki. Iya lah wong enek rine kok nyatu. Lembut to, Mak. Pumpung ngurung enek garapan wae. Nam, kowe engko kena andri lho, Nam. Potongmu gedhi lho, Nam. Bapak bobot. Ngeng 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 ngeng. Ngok apa ora kerja to, Ngok? Wat-wat apa ora dodol? Rawe iki apa? Ya dijabut karo nganu liyane ngono. Nyapa to, Nam? Dijabut karo liyane, Mak. Lah ya ngok-ngok kok urung teko. Lek uki jam 8 sampai setengah 9. Rodat dhisik dhewe. Caca. Hai, sini. Yo. Caca. Wes, kumat painem. Memabukkan. Apa to lah? Saman kok nyeluk bun ngono. Kuwi seragame sama ora mbok gawe ya? Arep budal kerja.
Jam 9. Tari jamuran, tari geol-geol, kakak Uki tari rodat. Rodat. Isik. Sangune saman. Engko oleh uang makan ya. Salim ayah dulu. Salep po. Mas ketok kuwi direbokne. Deloken malah. Duduhne mereke kok.